Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan kabagas warasan kasantosan tuwin kamulyan tansah kajiwa lan kasaliro dumateng kula dalah panjenengan sedaya para pepunden para sesepuh haji sepuh ingkang kinabekten para alim ulama santri kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanting kitab wahyuning ilahi minangka kiblating manembah ingkang kula takdimi sedaya fatwa fatwanipun para nayaka praja satriyane negari ingkang hambek ber budi darmo para bapak ibu tamu undangan trah darah ponco Siloharjo ing budi ingkang sangat kawula hormati semoga nun kodherekaken krajut budaya ning punang hanggo nganglungaken jangga nguncupaken asta kunjuk ngersa dalem Gusti ingkang Maha Tresna Gusti Allah Ta'ala awit saking limpahan berkah rahmat sarta hidayahipun kula telah panjenengan sedaya tasih keparangaken kempal manunggal wonten ngriki panggenan kanthi kawontenan silaturahmi shalawat dan salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenenganipun minangka mustikaning para umat jalma pinilih ingkang sampun paring warah agami suci ingkang kita rasuk agami Islam lan ugi ingkang kita antu-antu syafaatipun mangke ing yaumil akhir amin amin ya rabbal alamin kondang kaloko penyanyipun Bopo Sarikun dalasan Ibu Simu ingkang sampun kepareng nimbali kula sakadang saking Dika Nada Campursari kasun paring panglipur kunjuk katur dumateng Bapak Ibu tamu undangan samudayanipun anggenipun sampun kepareng netepi darmaning sepuh ndhaupaken putra putrinipun Roro Ayu Reni Setyawati ingkang sampun kepareng jinatu kromo penyanyipun Rokomas Habibi Saruri putra saking penyanyipun Bobong Alim Ibu Marsiki mugi samudayanipun purwo madya engga wusananipun tansah ginanjar rahayu lajeng kalis nir ing sampikala Bapak Ibu kang nurmaten Dika Nada Campursari siang mangke sampun nganti Tri Widyawati ingkang samudayanipun sampun kondang kawentar ing Nuswantara Widyawati ingkang nomor sepisan panjenenganipun Mbak Ayu Melisa kepareng jumeneng Mbak Ayu kalajengaken Mbak Titin lan ugi Mbak Ayu Bapak Ibu yang hormatan kula sowan ngriki mboten piyambakan kinandenan Kang Mas kula pun Petruk Dodi ingkang mijil saking tlatah Madiun Bapak Ibu yang hormatan Triwidyawati samudayanipun sampun kepareng jumeneng estining kali kula sakadang saking Dikanada Campursari arso ngaturaken panglipur lumantar tunggal lagon minangka salam pambuka kula sakadang saking Dikanada Campursari Dika Nada Campursari tuk
sholat asar, sholat saya tinggal dok betina ungkar. Maghrib alat bisa jangkepe, prayogan ditambah sholat sunai. Sholat sunai, jasa dana.